Jenab sareng Ibu Siti Nurjana sekeluarga. Cinta asale sing perasaan lir kaya angin nusuk ning badan langka warnane ana rasane bisa nguripi bisa mateni mau misal saya rindu ibarat ayang-ayangan kandang sing tegang nonok pipa sayang nonok pipa peteng katone langkah sing putih gambar hatiku pecah mau pipa sayang sareng Ayah Rafi cinta asale sing perasaan lir kaya angin nusuk ning badan langka warnane ana rasane bisa nguripi bisa manteni Ayah Rafi nonok kita Ayah Rafi nonok kita Ayah Rafi Ayah Diva Ayah Rafi sayang nonok Diva Ayah Rafi cinta orang wujud hasrat orang bandung tapi dahsyat rasane yen wis teko tresnane mau Diva cinta ora sempurna sering gawe kendor urip lawas demenan tapi ora dilakon mungkin Tuhan sing nentukan Tuhan ugan duwe rencana rindu ibarat ayang-ayangan kadang sing tegang cuma bayangan peteng katone langkah sing kuku gambar hati pecah isora utuh mau bisa saya sareng Ayah Rafi nonok Diva mau Merista mau Merista mau Merista mau Merista ayahnya Ria mau Merista cinta orang wujud Ayah Rafiku sayang nono Divaku sayang Ayah Rafi sing paling boral Ayah Rafi Ayah Rafi Ayah Rafi nonok Diva cinta ora sempurna sering gawe kendor urip lawas demenan tapi orang dilakon mungkin Tuhan sing nentukan Tuhan ugan duwe rencana cinta asale
sing perasaan lir kaya angin nusuk ing badan